Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu Dewan Juri ingkang kula hormati. Hadirin sami ingkang kula sangat sayangi. Monggo kula lan panjenengan haturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, Tuhan ingkang Maha Esa. Amargi berkat rahmatipun kita saged lenggah lebeting acara menika. Salawat lan salam tansah kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados nabi akhir jaman ingkang sampun nedahi mlampah paling sengipun. Bapak Ibu ingkang kita budi pekerti wigatos sanget artosipun kagem masa ngajenging bangsa wonten tengahing gempuran teknologi wekdal puniki ngantos pengaruh budaya asing tembung kalih kasebat kadosipun kesupraken kalian kita. Budi pekerti estu sampun dados salah satunggaling mata wicaran wajib wonten ing sekolah-sekolah wekdal puniki. Nanging mekaten punapa pelaksananipun sampun maksimal ngantos kuawit dipunlampahaken para siswa dados bangsa ingkang beradab. Patesipun kita tansah njunjung inggil nilai-nilai budi pekerti. Wucal dumateng kanca-kanca kita, saderek-saderek kita, keluarga kita, ngantos lingkungan sawetawis. Kados pundi cara kagungan sikap ingkang paling sae kalian dipun kebaki raos sopan lan akhlak ingkang mulia. Pinten-pinten sikap ingkang nedahi budi pekerti sae inggih punika kados tansah nggadhah sikap jujur. Lajeng amanat kalih janji lan sanesipun berkhianat. Kejam menika wonten ugi sikap saged dipun pitados lan sami-sami pitados kalian sesami. Lajeng punapa mawon ciri-ciri tiyang ingkang gadahi budi pekerti ingkang sae menika? Sacacah tulodo tiyang kalian budi pekerti luhur saged dipun tingali saking pinten-pinten bab. Saumpami beriman, gadahi ras tanggel jawab, tansah jujur, adab manah, adil. Setunggal tiang ingkang tansah nyukani pangapunten. Hadirin sami ingkang bingah, estu boten gampil kagem ngerapaken budi pekerti ingkang sae. Nanging mekaten, monggo kita wiwit saking diri kita enggal ngapaken pinter-pinter bab kasebat. Lampahan salajengipun, sumangga kita lampahaken wonten lebeting keluarga piyambak sadaranipun dipun terapaken wonten lingkungan masyarakat. Lampahan salajengipun, sumangga lampahaken wonten lebeting keluarga piyambak sadaranipun dipun terapaken wonten lingkungan masyarakat. Niscaya ngakungi budi pekerti ingkang hebat kasebat, bangsa kita ajeng disegani lebet gesang nagari. Mekaten pidato enggal ingkang angsal kita aturaken, menawi kathah lampahipun kula nedhi pangapunten saagung-agungipun. Ki Hadjar Dewantara nate ngendika, ing ngarsa sumtulodo, ing madya mangun karsa tut muri hadayani. Wassalamualaikum